Tolong sama paman. Alah pinangeran temen ayo no. Lada. Bener-bener kenang apa orang dicandak kucawadun mau lamun kecanda anggo jaminan Tolong sama paman. Tolong. wah taingan Melayu ake bature bener Jan pantesan wani buka mata mana mung gue aku ay sebenernya ake bature ayane kian singarane Sunan Kalijaga terbang gede kabran burgagak kari tunggak langkane Sunan Kalijaga anane sila alon dingin ke sana apa ada kesusun nafsu sampean ngomong seolah-olah kayak wong dendam anda dekakan jelas dendam di singarane Sunan Kalijaga oh takon Sunan Kalijaga kok dingin kini ada kadak lagi enak-enak rame pengantin geger ibur ki apa oh berarti wong sangyang iki nganggo tato Brahmana iya berarti ora sama takon siapa Sunan Kalijaga Sunan Kalijaga ya kok dingin iku apa sih ribut apa Ribut. wis bisa jangan nasi ngurus takon Sunan Kalijaga bener lantarannya apa takon Sunan Kalijaga lantarannya apa iya apa sampean bliweru apa pura-pura bliweru maksudnya delengen tanduran Palawi Jewong Telaga tanduran kacang wayat dijukut asile hancur tanduran pari tinggal panene bae babak belur gedek-gedek ning wong nong oh menuntut kerusakan bener arep njaluk ganti rugi pari wayahe ngunduh pada rebah ya bener rebah kenang wereng bukan Waduh, jadi rusak gedek-gedek ning wong ning wong nonton bener jadi sampai arep nuntut arep kerugian nuntut kok dingin arep sing rusak ngedek-ngedek tandurane wong Telaga iki siapa rakyat Cirebon apa masyarakat Telaga Rakyat Telaga. ya anu mah rakyat Telaga rakyat Telaga iya sing ngedek-ngedek tanduran rakyatnya sampean iya kenang apa sampai nuntut ini wong Cirebon sampean tapi lamun beli gara-gara arak-arakan Oh. wal mungkin tanduran Palawi Jewong Telaga rusak karena gara-gara arak-arakan ya kenang apa diolihi wong Telaga pada nonton arak-arakan hari ingsun mangarak kening perbatasan antara Cirebon lan Telaga orang mancing-mancing meng Telaga orang apa sih tuh sampean ke siapa sih ingsun Pangeran Pati Pangeran Pati wong sing Cirebon di Sunan Kalijaga Sunan Kalijaga lagi tadi dalang wayang apa tadi dalang wayang jadi dalang wayang Iya. apa bersalah itu apa sih jare mungkin wong Islam kuning hiburan ku hukumnya haram toh kenang apa Sunan Kalijaga jadi dalang wayang jare wong Islam hiburan haram ya pun ku fanatik berarti orang arti ya bakal hiburan kesenian Kitri Semara Bakti seniman juru pendidik seniman juru penghibur seniman juru penerang lamun wong Islam ngomong jening tontonan sandiwara wayang nonton haram sing harame apane apa tukang kendange sing haram apa tukang goge sing haram apa sindene sing haram ki ya mulanya kita harus takut nih sira apa sih disebut haram itu mulanya jajalakan ing dalang wayang sing haram ki bakal jare isul sing haram wong nonton nih bisane wong nontonnya kenang apa bener nonton sandiwara nonton wayang ning arepan dalam cerita nontonnya ning peteng-petengnya ning sor gedang lanang karo wadon pada ning peteng-petengnya ning sor gedang pada tabrakan pada gendongan mending gendongannya kendaraan pengok
lamun gendongane lanang karo wadon ning peteng-petenge Bandung lautan api weteng melendung ora duwe laki kun sing haram. Ana bener emang. Iya, lanjut kak. Wis mau ribut ya wis lagi balik sampai ke lagi. Apa balik? Tapi kita harus Takon. jare Sunan Kalijaga udah di dalang wayang. Iya, dalang wayang. Toh kenang apa wayang sekotak, wayang semar, lampene dirantai, ditancangin sikil, si tangan sikine nuting, si tangan sikine gegem. Iku apa? Lah, kin kudu ngerti sampean ki. Apa sebabnya wayang semar dirantai cangkeme? Sebab manusia kanggo ngitinget keselamatan manusia tergantung dening ucapan lan perbuatan. Mulane dicangcang ditaleni sikil perbuatan ya, ucapan kira-kira hati-hati. Ana esuk-esuk disuguhi roti kenang omongan. Ana esuk-esuk disuguhi sega goreng kelangan ucapan. Ana esuk-esuk dipentungi karena ngucapnya beli bener. Kun. Terus kenang apa tangannya nuding? Lah kun sholat ya mempertandakan nuding ya, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wayang semar nuding tangannya nunjukaken Tuhan iku esa. Ngerti? Terus tangan sikine gegem. Gegem iki 5. Apa itu? Driji iki rukun si disebutnya rukun Islam ana 5. Ngerti? Rukun Islam ana 5. Apa itu? Pengen weruh Ya, konene sampean melu dadi penganut ajaran Islam. disudi aku kon ngikuti ajaran sira. Enak temen. Ya bakal sing 5 rukun Islam siji syahadat ya, loro salat, 3 zakat, puasa, 5 haji. Mulane gegem pedomane 5 berukun Islam. Oh kenang apa setelah Sunan Kalijaga sing dadi dalang wayang. Iya. Nalika semana lagi masih ana ning kesangyangan gong jumlahe 3. Saking Sunan Kalijaga sing dadi dalang wayang gong dirombak jumlahe 9. Sanga beli gonge malah dipunjuli gitu. 11 kin mah. Iya lah Kanjeng Sunan sanga. Iya. Sampean telu. Hari telu ke ana lambange beli. Ana lampange Jare wong Hindune apa? Trimurti. Apa itu? Tri telu murti sesembahan. Oh. Sesembahane kabeh anak putus sangyang. Dewa kang telu. Oh, dadi sebab. Dewa Wisnu, Dewa Siwa lawan Dewa Brahma. Kuwon sesembahan Ya, sampean. kau kenang apa ning Sunan Kalijaga dirombak gonge ana sanga. Gonge ana sanga. Yen sampean kanggo lambang isun pada bae. Kanjeng Sunan Kali gonge sanga kanggo lambang. Sebab apa gonge sanga lambange ajaran Islam. Wali kang ana ning tanah Jawa jumlahe ana sanga. Ya. Ngerti? Ngerti. Wali ku ana sanga. Jadi digambaraken ning gong Apa? Kanjeng Sunan Kali gonge ana sanga. Wali ana sanga. Iya. Wali ku jumlahe ku ribuan. Iya. Bahkan jutaan toh kenang apa jumlah wali ana sanga. Ya kun masih wis tretung wali sanga ya. Sing siar Islam ya, iki ana sanga ning tanah Jawa. Sebab apa? Etuan kang sanga, etuan kang paling dhuwur menurut Kanjeng Sunan Kali. Bohong. Angka sanga paling dhuwur. Bohong. Bohong apa? Angka sanga paling dhuwur ana 10, ana 12, ana 100. Kenang apa angka sanga sing dhuwur? Sanga paling mentok. Paling mentok. Siji sampai tengah sanga ke paling Berarti dhuwur. orang urung hitungan. Sobu de nemen. Bakal sing dhuwur 10, 11, 12, bakal 10 angkane siji karo kosong. Berarti siji. Bakal sanga paling unggul. Apa? Sebab apa sanga paling unggul? Termasuk uripe sampean dipai bolongan sanga. Apa? Sampean urip karena ana bolongane sanga. Gede bohong bae. Uripe kita jebolongane sanga. Apa-apa landindi bolongan. Masa iya ngerasa dewek ora kerasa. Bolongan ana sanga digawa-gawa ora weruh. Kamprene ki. Apa sih? Sobu demen siraku. Ya, Keke. ya nang apa arep nangkep bare anu takon jar penap. Bolongan itu sama. Sobu demen. Pengen weruh sampean ora weruh ning Iya. bolong. Benek majukin. Maju kak. Coba dindi. Orang kerasa duwe bolongan sanga.
Orang kerasan jadi coba. Sampean kuping anak pira? Ana loro. Bolong beli. Bol. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan kuping loro. Lamun rapet sampean ora bisa ngerokaken gamelan semono enake sampean. Ana bener. Terus Tembeke loro. Mata anak pira? ana loro. Melek beli sampean bolong. Melek. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan mata. Lamun rapet sampean mlaku dituntun karo tetekan. Bolong maning. Lamun rapet lur panjerane roli. Panjeran bae bocah gini. Dheweke kok melu uang kok. Loro cungur bolong beli. Bolong. Ana pira? Ana loro. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan cungur loro. Lamun rapet sampai rong dina aja suwe-suwe. Wah, iya. Lamun bolongan sumure rapet ngarani mijon. Mijon. Bener. Cangkem mana pira? Ana sisi. Bolong beli. Bolong. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan cangkem. Lamun rapet sampai ora bisa mangan sega goreng dalat maning iki. Berarti wis pitu. Wis pira? Pitu. Wis. Apa? Itu bae lorone golek. Apa? Jare manusia urip bolongane salah. Sangat. Kenang apa jumlah mana pitu? Di maning loro. Lorone golek itu. Lorone di maning. Lah ora weru loro. Injir Kang, urusane cali. Ya. Ngendi? Aduh, Pak Glatuk. Ben weruh sing loro. Iya, Ning sor brutu bolong beli sampean. bolong. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan ning sor brutu. Lamun rapet ora bisa ngentut sampai seminggu digawa ning rumah sakit. Hari ini bolongan apa? Bolongan proes. Wis, Wis dawolu siji maning. Siji maning di bolongan. Apa? Jare jumlah salah. Kenang apa wolus bae? Ayo di maning siji. kacir-kacir di ngarep bolong beli. Kacir-kacir. Iya bolong. Lamun rapet ora bisa nguyuh sampean. Saminggu ngempek-ngempek dibedil sampean wetenge. Wis pira? Salah. Ya wis sangat mentok. Nenek, Pangeran Pati. Nenek. Kenang apa Sunan Kalijaga tadi dalam wayang? Ceritaku pirang-pirang. Apa sih? Cungking jadi raja, Gatot Kaca Kembar. Kenang apa Sunan Kalijaga tadi dalam wayang? Lakone syariat Islam baik. Siar Islam baik. Ari Kanjeng Sunan Kalide wong Islam ta wong Sangyang? Duduk kayang konon Pangeran Mak. Apa sebabnya? Semata-mata Sunan Kalijaga ngerayu lan bujuk rakyat laga on mancing ini Islam. Oh, saiki berarti gawe gara-gara sampean. Ya, takun wis takwalai nanging njumpetaken marang agama sampean. Arti ganti rugi bre, tanduran paling jauh pelaga. Lamun ora diganti, Wah, bakal tak aduh santri Sunan Kalijaga lawan anak sampean saya. gawe gara-gara inget wong Islam duwe semboyan. Apa? Musuh tidak dicari, nanging yen ketemu musuh tidak akan lari. Mengkono. Tak pocokaken sira. Ayo, Hebat wong Cirebon.